Tanggal karo bulura kae Pak Lurah kaya Haryo Penangsa. Kaya Haryo Penangsa. Riyo penangsang wong utama. Kalau bono karo penangsang. aku ngerti Pak Lurah ki gerai sampean kok binut kayak amplop ngono aku ngerti karepe Sinten lho wong ora diaturi pirsa Pak Lurah ya jelas. Ih, Pak Lurah ngemaki bokong, melu ngemaki bokong. Pakai ora kaya Lurah Tunjung Seto. Peyayine gede dhuwur, blengah-blengah menawi Kacandra pindha Raden Werkudara. Dan Werkudara itu memang benar orangnya berbijaksana, wicaksana, loman-lamen, satria. Niki nggih sami mawon. ujung-ujungnya duit Sapa? Lu kan orang njaluk duit. Kurnampani tok. Monggo kula aturi kok pilih badhe. monggo Pak Lurah Nggih, assalamualaikum Mas Dalang. nggih waalaikumsalam warahmatullahi Assalamualaikum Mas Bawor. Nggih, waalaikumsalam. Niki kula ajeng tanglet iki jane bokong tambahan apa Mas iki ya. Oh, niki asli. Asli kaya cariku kayak mau gedene ngarep mburi. Bawor gedene mau mburi tok ya. Niki kados Ibu Carik ya. Nggih. Pratandha niku subur makmur, murah sandang. Alhamdulillah. Nyuwun lagon. Nggih Mas Bawor. napa? Nggih. Nggih, Gugur. sesuai kali keadaan iki gugur gunung bangun bar sareng-sareng kagem sinen-sinen sampai jumeneng Sedaya. sedaya nggih. ah Niku Mbak Eni ya kon ngadeg Mbak Eni. Bola nggih. Lah kok ora susah kae lah. Nggih ketangan sedaya. Nggih. Monggo aja menang gugur Yo, gunung. gugur gunung. Menika warga wonten Tunjung Sekto Gumergut manunggal dadi siji kanthi semangat. Monggo sareng-sareng nyanyi gugur gunung. Nawang Wulan Gor Graha Nawang Wulan yo Lolo Rampunge kula wis